Kita berlanjut pada acara selanjutnya. Yakni sambutan dari pengasuh Pondok Pesantren Hikmatul Ummah. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Kiai Haji Abah Son Haji Murtado, Sarjana Pendidikan Islam, Magister Pendidikan. Kepadanya kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunnatur Rasul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahil ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajah. Wa qala aidan wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Bismillahil innal faqiha huwal faqihu bi fi'li laisal faqihu bi fi'lihi wa maqalihi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Saya ini masih sangat ingat sekali bagaimana beliau memotivasi kami adik-adik di lembaga. Bu, ngapunten Pak Suel. Bu, tak dongakne akreditasi ini kok nilai ini B gemuk. Umi Khalifah yang bilang, Ustazah, Bu Fada, tak bilang gemuk ambek gendut api endi? Nek gendut berarti koyo aku. Alhamdulillah nilainya 73 kemarin, berarti gemuk alias gendut kayak yang tua di sini. Terima kasih dan jenengan. Ya Allah, termasuk Abah Amir. Abah Amir itu anu Ustaz, punya memori, sweet memory for me. Beliau itu nun sewu tunggal peguron. Bu Mas Ada, Haja Mas Ada Sahabat, Pak Mundir, Pak Jutin di PGA Mojokerto. Ketepatan Abah Amir ini anu ya satu kamar ghurfah marhalah di pesantren ya. Itu adik kelas saya. Tapi pangkatnya dhuwur gunung. Dulu tak jiwiti ya, aku mesti dijiwit saiki. Mugia pinanggih ini merupakan satu hal sangat membawa karomah Allah. Al jama'atu rahmatun wa rahmat. Ibu Kepala Playgroup Cinta Ananda beserta Dewan Guru ingkang sangat kula hormati, Ibu Kepala Sekolah Madrasah Sanawiyah Hikmatul Ummah beserta Dewan Guru yang masih muda-muda, yang masih segar-segar, embuh sing segerapane. Saya bersyukur, yang saya hormati, saya bersyukur. Ya Allah, Ustadz, Ustadzah, Abah Amir, Pak Suel, saya ini merasa bersyukur. Ya Allah, bisa mengantarkan anak kami sukses. Itu buat saya. Hati saya menangis bahagia. Tidak kenapa-apa, kita harus minimal saja. Bapak Ketua Yayasan Hikmatul Ummah, Pondok Pesantren Hikmatul Ummah yang saya hormati, Akhindal Kiram Ustadz Tajuddin Haryono, MPDI ini paling spesial wali santri. Pondok Pesantren Hikmatul Ummah, wali santri Madrasah Sanawiyah Hikmatul Ummah, akar perjuangan kami yang sangat kami banggakan, yang dimuliakan Allah, yang kami hormati. Santriwan santriwati, Syubbanul Yaum Rijalul Ghad, penerus perjuangan yang saat ini berada di kita ini, yang saya sayangi, saya hormati, anak sekalian. Ya Allah, mudah-mudahan kehadiran kita mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sing rawuh tak dungane diparingi Allah rezekine lancar, penuh barokah, selalu sehat, keluarga yang sakit yang sembuh, rezeki nek rada seret dimudahkan oleh Allah, putra putri diparingi Allah putra putri sing soleh solihah, ahli ilmu, sing gede-gede waktune buka terop nang dibuka lawang jodone. Amin Allahumma amin. Malaikat Jibril iki rawuh yuk, nggih, nugi yo ndongakno kula jenengan sing jaga langit jaga bumi. Sambil nunggu beliau Al Mukarram Al Ustad Haji Said Dr. Said, Magister Manajemen, ngapunten nggih, sekedhik kula kepengin udur anak kula, sabar nggih. Ala Nabi Muhammad. Oh, kula kepengin anak kula dadi anak sing soleh, ahli ilmu, insyaallah. Ya, inilah ananda, anak-anak, lihat saya. Tandai wong soleh iku loro. Siji, dieling-eling dawe Imam pengarang kitab Alfiyah Ibu Malik matur ini, innal faqiha huwal faqihu bi fi'li. Wong manfaat ilmune iku dudu-dudu gara-gara wong iku kitabe wakeh sak peti, tambah maneh sak lemari, ditambah maneh sak gerbong kereta api paribasane. Tidak itu, tapi sing dimaksud mampune manfaate ilmu iku ero barang apik dilakoni. Paham itu? Kata Bu Imah, "Nduk Rahmat, dalem Bu Rahmat, dalem Bu." Kalau nak sabun, "Nggih, Bu." Mulai nek omah meneh nyapu ya melok kora-kora, ya ngurai jeding, ibu capek ya dipeteki. Iku jenenge anak solihah. Diva Nadifa, dalem Bu, dipanggil Kaji Musayada kalau mburi. "Tolong nak, ibu tukono bawang nak, bawang entek," jare Diva. "Lah ya Bu, Bu, wong arek ayune koyo ngene kok kon tuku bawang, gak main sama niku." Jawab pening dah. "Lah nek aku gak main, Diva, gak kon." Ala Nabi Muhammad. Sing jenenge manfaat ilmu itu ketika roh apik dilakoni. Wis gak usah tetek bengek pikiran, ngomong akeh-akeh. Asline ngono tok nggih. Nggih. Ya Allah, mumpung mumpung si ono kesempatan kuwi takdim nang wong tuwa. Sebalike nek ono anak-anak wani wong tuwa, soro nasibe kaya jambu mente. Lho, jambu mente. Jambu mente jamu sing kualik ngene iki. Ndase ning ngisor, sikile ning dhuwur. Kaya wong malah Allah ngancam melalui fatwa Rasulullah. Kullu dzunubi yuakhirullahu ma sa'a minha ila yaumil qiyamah illa uquqal walidain. Sekabehane dosa, kullu dzunubi, semua dosa-dosa. Iki mikir kok tak ngene ngono gak penak. Soalnya Ustaz, kula iki biasane ngaji sampe nduk Madinah Mekah mriku. Dadine mie sing enak gak enak iku paham kula niki. Saking omah kula dhewe, gak omah tinggal mere mulih turu. Guyon ngene mangkel, gak ngurus ngono. Menen anu gak maneh. Ya guyon nak. Sekabehane dosa ku meneh ning akhirat nggih. Iki tak kurang iso Pak Mudi, kurang munjuk ngene. Aku kan dukur sih aku iki. Iki ndekno ngene gak iso. Dukur napa oh sirek. Ket ngene ngene gak ndek isyarat blas. Lho, aku dhuwur pancene. Iku niru mbokku ya dukur. Syukran jazilan. Barakallah. Aktafia, cukup. Khalas. Sekabehane dosa iku, Nak, meneh ning akhirat. Ngapunten nih, tak tambahi mana, Bu Guru, jenengan mulang ngabai iki bekal kula terakhir iki, ning iki tak kasih bekal nggih. Dosane nyolong, ngilokno wong, korupsi, ngablok nanti di akhirat. Tapi illa uququl walidin, nek wani-wani wong tua loro, innallaha yu'adzibul hayat qoblal mamat, durung mati uripe soro. Dawuh Ustaz Samiti, oh dekna susah. Engki tak nyaman. Wani-wani mah kena belet nek orang jare Madura. Kena wawat dong. Mangkane aja wani-wani wong tua nggih. Nek sing wani-wani wong tua uripe soro, nyambut gawe susah, gak iso duwe andi peseh, mafi fulus, mampus kamu nanti. Aja wani-wani wong tua. Sing nomor loro, sifat soleh solihah itu ditandai dengan apa? Pengembangan ilmu psikomotorik. Katanya Ustaz Pada, Ustaz Suhail, Ustaz Haji Amiruddin Aba Amir. Lah kok niku lho ning omah wong ana dibaan kok lah meluker celongan kok niku wong. Lho, tae opo? Anak-anak ojo sampai ngecewane orang tua. Ngapa, Ustaz? Saya bersyukur sekali. Saya bangga para santri itu 2 juz 29 30 yang belum berhasil hanya kurang satu surat. La yusibu faqran fid dunya wal akhirah. Man qara'a ismul a'dham ya latif. Man utawi sapane wong qara'a maca sapa man, barang siapa yang baca ismul a'dham, kalim agung, ya latif, ya latif, ya latif, artine sing moho lembut ya Gusti Allah, yassara qoblasa ba'da man qara'a ismul a'dham ya latif fi duburi solah mari salat ngoten, jumlahe mi'ah tis'ah wa isrin, mi'ah iku 100, tis'ah iku 20, tis'ah iku 9, isrin 20, 129 diwaca iku. Yassaroka, yassaroka, yassaro bakal gampangaken ka ing sira sapa Allah Gusti Allah Taala. Istajib laka, kowe bakal awak terheran-heran. Lah iya, ngatasi nyambut gawe dodol lontong pinggir embong, mari ngono haji, duwe motor Pajero, aja motor plastik bae bang iku gampang. Ala Nabi Muhammad, salate diwaca ojo dilepas, ya latif, ya latif 129. Nek santri lanang kan sudah sering itu. Subuh maneh maca idza waqa'atil waqiah satu kali, ditambah kok terakhir ya karim ya wadud, ya karim ya wadud, berapa? 1000 kali. Ojo dilepas lho ya. Ngapunten, ini sudah dibaca anak rutin, Ustaz, makanya saya ingatkan. Nek wis boyong sesuk ning omah aja lali salate. Siji. Sing nomor loro, sapa wong gelem salat istiqomah pamane berjamaah, yarfa'illah adzabul qabri, Allah dia akan menyiksa siksa Allah di alam kubur dihilangkan, diangkat oleh Allah karena rutin salat fardu. Baik, mintum al Nabi Muhammad. Wis gak usah bingung-bingung. Wong Allah gak ada sifat dendam, gak usah karena kecewa. Allah gak punya sifat seperti itu. Atau si kon ben atau sembahyang ae, atau si kon biyen ngono ae. Nah, iku lah menungso suci ya. Nek Allah no way, tidak ada seperti itu Gusti Allah itu. Nek Allah itu yang lalu bila berlalu. Sudah, yang penting sekarang lebih baik. Sing nomor telu, sapa wonge gelem salat fardu berjamaah, anak-anakku nggih, sing tak tasakuri dibancai iki mene, ketika di yaumul hisab antum nerimo catatan tangan apa? Tangan apa ini? Kanan. Yu'ta kitabahu biyaminihi. Nek tangan kanan bagus, monggo Gus, monggo Mas, monggo. Nek jare kancane Madura, tore tore tore, mari kita to gerere. Nah, lah wong Pak Gurune nek dipanggil malaikat apa iku jenenge sing hisab meneh. Rahmah dalam malaikat tali dibuka. Oh. Tangan kanan bagus. Ya Allah. Iko apa? Oman bagus, Irfan pinter bagus, Aldi bagus. Masuk bagus tangan kiwa? Enggak ada kan? Bagus kabeh. Awal alamat itu bagus, tapi nek adik tangan kiri celaka, halakun. Sing nomor papat, sing gelem salat fardu berjamaah, Allah maring hadiah napa niku? Yamurru ala siratil mustaqim al barqil khatif. Ketika kita melewati siratul mustaqim yang maha sulit, siratul mustaqim itu satu rambut dibelah jadi tujuh, di bawahnya siratul mustaqim neraka jahanam. Kita tidak akan bisa melewati itu tanpa adanya sesuatu yang membuat mudah. Contoh salat fardu berjamaah. Nabi Muhammad, ojo lali, ojo sampai gak salat fardu berjamaah. Waduh, ya apa kan aku jarang berjamaah. Ya wis, kadang-kadang kita punya rezeki kurban, mungkin bisa mudahkan transportasi di akhirat. Sing nomor lima, nak, siapapun orangnya istiqomah berjamaah fardu, Mas Irfan, Mas Oman, nggih, Mas Rizal, Allah maringi karomah apa? Yadkhulullahu fil jannah bi ghairi hisab, mlebu nang swargane Gusti Allah tanpa dihisab. Allahumma amin, barakallah. Ini Ibu, ngapunten, anak ingkang kita bancai tasakuri niki, saya sepakat sama beliau Ustadz Ilyas tadi. Ya Allah, wis tak hanya lepas lahirnya saja. Antum nanti kalau sudah ke masyarakat si dilepas boyong, gak berarti aku wis melepas sampai ayah son, tidak. Aku wis lepas sama Ustadz Tajuddin, sama Nyai Nasihah, Nyai Hajah Umi, sama Ustadz Mundiryanto. No, tidak. Kita hanya melepas lahirnya saja, anak. Kenapa? Antum punya masa depan. Tadi Ustadz Ilyas bilang, maturi Ustadz, tutuk nondelek ngel sampai kapan? Akhir zaman nek urip selamanya. Wong delek ngelmu ku sifatnya wajib. Kun himmataka fi suraya warijulka fi surah. Raihlah ilmu walaupun setinggi bintang suraya yang maha tinggi, walaupun kakimu di bumi. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, dari buayan sang ibu sampai ke liang lahat. Delau ilmu, nak, ya penting nih. Ya Allah, jadi dua faktor yang paling ayah impi-impikan kamu kalau sudah keluar nanti sudah boyong apa? Satu, nilai akhlak karimah afektif, dua, psikomotorik. Utamanya akhlakul karimah. Karena apa? Akhlak itu proyek besar kehidupan ini. Oke, sing bakal Allah mari kanugrahan. Afdalul ilmu ilmu hal. Ya, sebaik-baik ilmu adalah ilmu tingkah laku. Al adabu fauqal ilmi, ilmu itu di atas akhlak, itu di atasnya ilmu. Al adibu ahsanu minad dzahab, kata Sayyidina Ali, bahwa akhlak itu lebih baik daripada emas. Nek mbek wong tua sing nurut, mbek guru sing nurut apik, uripe bakal bahagia bahagia. Saya masih ingat Ustadz, masih lama. Oh iya, anak-anak, syukran jazilan ala Nabi Muhammad. Aku dengar kakekmu, mbahmu Kiai Haji Muhammad Ridwan almarhum, le sing nurut wong tuwa ya. Kalaulah ada berada, kalaulah ada berada, masa tempuak bersarang jua. Kalau turutkan ayah dan bunda, kalau turutkan ayah dan bunda, selamat badan, selamat badan, selamat badan hidup di dunia sampai akhiratnya. Ojo wani-wani wong tua, nak, soro uripmu. Mari ngono seneng atine wong tua, wong tuane. Saman sedekah nak nang jaba. Antum wis nyambut gawe, punya ada rezeki. Sedekah nang gone sapa kono? Si fulan, nang Cak Muhammad, nang sapa. Sedekah jenengan iku situk dibalas Allah 10. Kula sedekah nang ngene Abayas, saya sedekah sama Bang Pak Suto 10, siji dibalas 10. Pak Suto sedekah nang kula 10.000 dadi 100.000. Ning Musayadah sedekah sego sak bungkus dibalas Allah 10 bungkus. Ngapunten, tapi nek sedekah wong tuwa siji dibales 100.000. Paham tum? Nek wong tuwa sing Jawa nggih, aja dadi wong Inggris. Nek dadi wong tuwa sing Jawa sing loman. Hadirin rahimakumullah, Bapak Ibu wali santri kang kula hormati, sepindah matur sembah nuwun, panjenengan sudah memberikan kepercayaan penuh kepada kami selama 3 tahun. Wis anak kula dadi gak dadi wong ya jenengan Ustaz Cak Kaji nggih ngeten. Nggih, sudah saya lakukan semampu saya. Nah, ini saya bersyukur, alhamdulillah anak-anak ini, ngapunten taswel, jarine awake dikon anu ya, kata nun sewu, tahaddus bin ni'mah, nikmat Allah jangan disembunyikan. Alhamdulillah anak-anak kami tibaan, tahlilan sudah banyak yang hafal, udah, terus khutbah sebagian sudah bisa. Saya bersyukur sekali kita tahaddus bin ni'mah. Ya Allah, panjenengan sudah punya kepercayaan, kami sudah melakukan itu nggih. Milo saat ini kepercayaan itu kami cabut kembali. Apa artinya? Ibaratnya khodam, saya ini kan khodam bapak ibu toh. Khodam ini bahasane Jawa niku, Ustaz Samiti, buruh. Khodam iku ya buruh. Iku nek jare wong Jawa artine sikile abo ya gak. Jangan nggak tahu hati saya, curhat saya, keluh kesah saya. Walaupun Ustadz Elias sudah memberi satu kalimat yang cantik, Ustadz, Bu Guru, Pak Guru, Cak Haji, ngapunten, anak-anak kami tidak, anak-anak kami barangkali ada sesuatu yang kurang berkenan dari kalimat, perilaku, membuat hati panjenengan tersinggung dan sebagainya. Afwan, ngapunten. Ustadz Elias, ngapunten sekalian. Bagi kami murid adalah santri, adalah anak kami. Anak-anak, halo Nabi Muhammad. Hello. Halo. Hello. Halo. Hai hai. Kali kelas ya. Kita coba eh. Halo. Halo. Pinter. Isma. Wong tuwa iku telu, dieling-eling. Siji wong tuane dhewe, loro gurune kiyaine, telu calon maratuwane. Duwe karomah, duwe balak nek hati-hati. Makane wis dilepas, yo sering mrene ndak apa-apa, kami seneng. Silaturahim nang yai, nang ustaz, "Assalamualaikum Bu Nyai, dos pundi kabare Bu Nyai? Adik Bu Nyai ku senengane apa?" Lirik nae. Oh, Bu Nyai Hajah Nasika ku senengane barang sing empuk-empuk. Nggih, soalnya pun sepuh, wajane kasin, ngapunten Bu nggih. Oh, nek ngono Nyai ku senengane godir rek, tak ono godir rek. Tapi nek godir Mas Nasrul yo aja saebor. Ora kuwareken ya, sekalian sithik ae ya godir, bandeng presto. Lho, sampeyan tak kandhani kok nggih. Guru, masyaallah. Barokai kau jadi kiai itu jasa guru, kau jadi sarjana itu jasa, jadi dokter itu jasa guru, jadi insinyur itu jasa guru, jadi sarjana itu jasanya guru. Mas Irfan iku juz 30 wis khatam tahfidz. Juz 29 kurang telu til. Iku menek penceramah, nek Allah mariki duwe karomah ning mimbar, iku digawe ngalor ngidul iku Ji, berkate ganti entek. Ngapunten lho. Alah, nek ngono sih Yai, anak-anakku bang didadekno ngono ta. Nggih, maksud kula dakwah kula Yai, digawe mang salat tarawih. Lah, mari teko pondokan jare ana musala diundang ngaji ya kudu gelem. Ala Nabi Muhammad. Besok Nia, Mbak Nia. Nggih. Iya. Iku sapa, Mbak Suci, mulih ning Bandung. Suci ning Bandung aja lali, Mbak Suci. Mene ning kono ya kira ae ya di apa ono nek diundang ngaji ya gelem. Nggih. Ya Allah. Aja meneng ae. Diundang mecungi kok terung kisut wedi, wah, tak boleh. Tak boleh itu. Aja kuwatir, Nak. Karena ilmumu maka Allah ngangkat derajat. Yarfa'illah. Allah ngangkat derajat ilmu ini. Ojo khawatir, menene semari sekolah, Nak, mari kamu selesai kuliah. Ya Allah, wong sak kampung Pengalangan iki yo gopoh kabeh. Anake sapa iku ngaji kok enak kaya ngono. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jarine Ayah Elita, anake sapa tapi mantu erek. Kalau Ayah Elita, guyon nek guyon nggih. Iya. Oh, Masya Allah, ya kudu kufu. Nek sing lanang iku soleh, wong wedok kudu soleh, solihah. Makanya kamu gak usah mikir pacar. Ngapunten ning, anak kula wis gede-gede, perawan-perawan ini gede-gede padang. Joko. Kalau kulo kabar-kabar Abah Samiti jare ngene. Ana sing kon ngenteni setahun kas. Oh, setahun kas. Ojo gelem. Meneh ae enteno 10 tahun kas. Nek mari sekolah minimal 5 tahun kas. Njaluk dilamar Pajero, tambahi Innova. Gelem ta enggak? Gak gelem, Mbak Ima. Loh, iya, wong wedok kula regane lho, Mas. Nggih. Ad-dunya mata'un. Dunya iku perhiasan. Wa khairu mata'ya, sebaik-baik perhiasan adalah almar'atus sholih. Al Nabi Muhammad. Diva, kamu menjadi diva di Dirojo. Oke. Makanya aja gopoh. Rizal, Umar, Rungkut Kidul, Rehan, ojo gopoh kon. Tutukno ndelek ngelmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Allah ngangkat derajate wong siji wong iman, loro duwe ilmu. Fahim? Ya Allah, enak temen nek duwe anak duwe ilmu iso ngaji Quran, gitu. Nek mari maghrib diwaca wis mulih. Mbak Lita kalau di rumah nanti Quran dibaca nggih, murojaah enak ya. Dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Warji'al basara tara min futur. Thumma rji'il basara karrataini yanqalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa khasir. Omah yang kamu tempati baca Quran itu yadkhulunal malaika, malaikat datang masuk. Dieling-eling. Tapi nanti omah gak tau di ngaji Quran, awan bengi ya wis wer kewer kewer, wer kewer kewer. Ngapunten, ngapunten, ngapunten. Kula nang anak kula lho di ngomong, tak tinggali wong durung mulih. Ya gak apa-apa, Nak, sampean nyanyi-nyanyi, tapi Quran ya dilepas nggih. Nggih. Nek gak tau dinggoni ngaji Quran, rumah itu yadkhuluna sayatin wa yakhrujunal malaikah. Setane melbu, malaikate metu. Paham tuh? Eling-eling lho. Kepengin keluargane sakinah, bapak ibune rezeki lancar barokah sehat. Anak kudu berupaya dongakno wong tuane. Dawuh Imam Syafi'i rahimahullah, donga iku mandi gak mandi ada kebersamaan antara orang tua sama anak. Padha mbok desa ngene iki lho. Nek ana mbok desa sengane mendem main minum sak teruse, yakin desane gak semakmur. Nek ana keluarga ndelek dhuwit kok angel, gak enak macem-macem, situasi ini gak tepak, kok seret ae kok oh, titenono antara dungane wong tuane mbek bapak anake gak imbang. Wong tuane ndonga Allahumma ighfir lana Allahumma rzuqna sak teruse ingkana rezekina rezekina langit fa ya Allah zaman diono Gusti nengene bumi wakhrujna tone Gusti nek ado jenengan cedhekne dadak anake gak tau sembahyang, gak tau ngaji. Makanya bersyukur untuk anak-anak pesantren. Estu. Pesantren ini sudah menjawab tantangannya zaman. Saya bersyukur Ustadz Wadan ini kagungan putra, Ustadz, wonten Gontor nggih, wonten Darussalam nggih. Masya Allah. Ada kemandirian. Ayo arek santri umbah dewe-dewe, itu mandiri itu. Hidup tidak selamanya indah. Sapa ro kok ndek bojo meneh, bojomu nglairno gak iso masak, kowe kudu iso masak. Lah ngoten nggih. Bojomu lagi mari lahiran, mosok sing umbah sapa? Ya umbah-umbah kathok bojomu, anakmu popoke. Wong lanang kudu ngono, pinter. Ada karang dadi Kartini, arang-arang dadi Kartono. Oleh Nabi Muhammad. Pesantren sudah melatih itu. Rehan, kamu tahu huruf Bambang, Brambang? Diva, kamu tahu merica enggak? Jahe, ketumbar, bawang abang, bawang putih, nggih, balak-balak nyese. Winginane ning dah tak badai. Nanti Pak, dalem ya. Sena ayah jono kencur, suaraku gak enak. Cerak, kakean delek berkat. Guyon rek nang arekku. Dadak Ustaz, ini kula anu khodim angge anak kula santri. Kencur dadi jahe. Iki ngene iki ya. Iya sih. Ya, berarti ora pelajaran. Nek kencur ambune ngono nyegrak, nek jahe enggak ngono lah. Ono maneh ka, ono maneh juminten. Nggih to. Nggih. Adik Mundir niki wah, Pak Mundir, Pak Judin niki nek cara mas anu zen. Niku lho Abiyai Abamir pinter niku ning pesantren Mojokerto. Wis wis masyaallah. Wis dadi ana terong dibakar, bumbune apa niki jenenge, bawang abang putih, gula bathok, lombok, mari ngono jeruk purut. Dadi ceritanya pecel wis. Ngakan nyaman ongku. Isi lagi jadi enggak apa-apa, itu pengalaman ya. Saya nggak tahu mondok rugi sampean tenan. Alah, aku masih gak mondok, masih gak mondok gak apa-apa, aku iso ngaji Quran, ngaji. Sapa sing ngarani gak iso, iso wae. Tapi tidak pesantren, dia tidak ada kesan kemandirian, gak tahu belajari nek umbah-umbah dhewe ki apa, ada emak gak duwe duwe ya apa, utang kanca, utang bolo. Nek duwe dhuwit nek kabeh ndepot, gak duwe dempis dhewe. Ngapunten. Ya nek sambangi di sini ada 2 minggu sekali, Ustaz. Sambang. Nek mari sambang ini wala selangare ada happy free time pada smile. Bareng nek soalnya rong oleh sak minggu konjol mecungi kok taruh kisut. Lah apa nak duit kula entek ya. Ala Nabi Muhammad. Kena digawe kenangan. Makanya jenengan nuwun sewu meneh bojoku nek gak arek santri aja gelem. Nek santri iso wiritan, iso nang sawah, iso nang kantor, nang sekolahan, iso masak dhewe ya nak ya. Iya, pinter masyaallah. Teruskan lagi ndek ya. Mari ki sekolah neh nggih, sekolah lagi, nyantri lagi. Lah ini. Alhamdulillah. Insyaallah barokah. Sing nomor kali, tiada gading tak retak, tiada mawar tak berduri. Kami atas nama keluarga pesantren, Dewan Guru, Wali Santri, ngapunten. Kami sudah berupaya sebaik mungkin. Ya Allah, ya apa carane mewakili jenengan anak-anak jadi anak yang lahir batin tetap baik. Tapi yang jeneng menungsa ya ono tidak pernah sempurna. Nggih mbok pilih nggih ngapunten. Oh, aku neng pondok dijiwiti mbek yaiku, mbek Ayason tawar omong nak. Aku gak njiwit kowe, tapi njiwit setanmu. Nek jare Abah Amir, matur yai ya Abah Amir. Ojo banter-banter kuwi. Santri saiki gak koyo biyen wali santri. Engko sampean kok nek ham. Ojo den-deni ta Abah Amir. Aku makili bapak koyo nggih. Anak-anak, apapun yang ayah berikan kepada kalian itu sudah tertata hati saya. Padha wong tua iki. Bener wong tua iki durung sarjana, gak S1, gak S2, S3 enggak. Tapi orang tua itu pinter bagaimana membawa anak, menilai anak. Masya Allah. Dua anak papat. Ini kumik saya. Nyai Hajah Dewi Nasihah iki kagungan putra gangsal. Yang satu kapundut. Son Haji Murtadho, Tajuddin Haryono piyantune, Munir Haryanto, Sri Fauzia Indah Susilowati. Mereka-mereka itu lahir dari, nek coro hitungan petarangane padha, Yuda. Ustazah Mas Sufa. Lahirnya mboten padha, ana sing blorok gitu. Nggih. Wong tuwa iku wis paham, Nak. Watekmu, gayamu, penjalukmu. Rahmah, tak kandhani calon mantu kon yo. Tak kandhani. Wong tua paham, oh iki karepe ngene, iki ngene, iki ngene, iki ngene. Makanya kepada orang tua nggak boleh sambat, nggak boleh noto. Ancene bapak adil, ancene umi adil. Apa? Amasku didekon Pajero, aku dikono mobil Xenia, adek plastik pisan. Ala Nabi Muhammad. Percayalah, nek wong tua iku karomahmu. Orang tua adalah anugerahmu terindah. Loh, sampean takono. Kula niki, Ustazah, ngapunten, niki wa amma bi ni'mati rabbika hadis. Bu, ngoten. Ibu kula niki senengane niku pecel murah meriah. Pecel tapi kadang-kadang ana tahu ana bandeng prestone. Wadah. Sing terakhir iki, Ustaz, bandeng atik presto. Jair gede-gede. Nggih, niku seger niku. Piro regane, Nak? Mboten napa-napa, murah niki. Menengah. Akhirnya pasar nganti. Oh, tibake banteng larang. Manajemen spiritual itu kekuatan mata batin, di batin mawon. Karena manusia itu punya daya magnet. Ngono, Cak Kaji. Supaya arisanku iku cepet nang muncul. Wis gak usah nang kiai, gak usah nang ustaz, Cak Sayun. Nang awak dhewe nang Gusti Allah. Carane iki apa, Cak Kaji? Saman tulis, menesuk arisanku ceblok. Tulisan nang kamar tidur. Ditulis nang ruang tamu. Ditulis mana tenggene pundi niki dapur, nang WC, ngapunten. Cek eling, arisanku muncul, arisanku muncul, arisanku muncul. Iku cepet turun. Padha. Makane permisi, Nak. Kula gak wani ngaji kitab sing urusan hal tentang mahabbah nggih. Neng pondok kan godange mahabbah. Supaya niki bab mahabbah lho, supaya arek wedokku senang mbek aku. Gak usah dipatekai, gak usah kejeron, dibatin ae. Painah jadi milikku. Painah jadi istriku. Painah tunanganku. Iku jenenge manajemen spiritual, pengalaman ngono. Aku saiki nderek Abah Amir, nderek Bu Fuada supaya aku nang iso nang 4A mari 3D. 4A. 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 Nung kalau coba aja ngoten niku. Iku jenenge kekuatan mata batin. Panjenengan kagungan istri to, kagungan rayat istri. Gak usah geleki bojoku posisine ning ndi yo. Gak usah. Bojoku aja-aja nang kene kucing garong yo. Hello Kitty yo. Gak usah dipikir iku jero-jero. Dibatin tok ae. Dibatin ae. Wis ngontak niku. Niku jenenge manajemen spiritual, daya magnet. Apa man dipatekai panas. Aku di dhuwit iki rek akeh iki, wingi dhuwit iku 3 juta. Diutang Mbak Yu Ngatemi. Wis waktu nyaur gak nyaur-nyaur. Ki opo iki? Supaya Ngatemi cepet ndang nyaur, dibatin ae. Ngatemi ku. Ngatemi dhuwitku kon, Ngatemi dhuwitku ning kon. Lho, sampean gak usah narik, soalnya wong saiki epeh. Utangnya gampang, nyauri ngakeh, Ustaz. Utangnya gampang, nyauri angel. Tambah tukaran, dideli malah muter-muter sing nyidan. Nek ketemu, kon kate lapo? Ngapunten, ala Nabi Muhammad. Niki enten nang kitab namine Minhajul Hanif. Ana kitab namine Khazinatul Asrar, ana kitab namine Ad-Dairobi, ana namine Burdah Al-Aufaq. Jadi atas masuk Pak. Lah peno kok apal, Cak Kaji? Iya, ngaku biyen tadi bilang iya kok dukun-dukun didik-didik ngono ya. Teng terus mengaji kitab kuwi, Ustaz, kuat ngoten niku. Dibatin wis, masyaallah. Puten jenengan Ustaz Fuadah wonten Gontor nggih. Ngapunten, sinten asmane? Abror nggih. Afran. Amran. Ya Allah. Makanya Amran dipikir, mangan eling Amran, mandi Amran, dinas Amran, kepikiran riko. Ngapunten, nek ora santri pertama gak kerasan, iku sing salah mae dhewe, pasti niku. Ya Allah, anakku nggo pondok mangan tak gak. Ya mangan, mos gak mangan. Mangan apa? Mangan sego masuk watu. Ngapunten lho nggih. Akeh arek santri pemula ini mboten kerasan. Santri wingi niku, Ustaz, 31. Hanya kari 18 tok. Aku gak tambah kabai, lah apa soro-soro? Gak tak wacana butuhin tuas melet ya, tuas pegel. Pate tak wacana basmalah niki nang kitab namine napa niku, Khazinatul Asrar. Sapa wong duwe tujuan wacana bismillahirrahmanirrahim 786 mustajabah. Ana santri gak kerasan, tak Fatihah ya. Gak kerasan-kerasan. Duh, terus aku terus saya kemeng. Kula ndonga, akhirnya kula nilai manajemen spiritual lau. Karena kekuatan batin wong tua ini lebih kuat daripada kula. Aneh, surip. Nah niku ibu surip niki. Nggih. Surip dalem ya. Di sini tidak ada panggilan saya kiai, tat. Semuanya itu panggilan saya ayah gitu. Nah, iku punya nyai tenan iku, Nyai Hajah Dewi Nasihah. Surip dalem ya. Kayak apa, Nak? Alhamdulillah kerasan ya. Terus sesuai, Rep, kok ngelentuk ae? Nggih ya, ndas kula kemeng. Kula ngene, waduh, paling Mama Surip iki batin ae iki. Surip, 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 surip. Kon sik urip ta, Rip? Surip. Mana Surip? Mak ngene kono Surip. Ngapunten, Ning. Alhamdulillah yang kita tunggu sudah datang ya. Dibatin. Nggih. Dibatin terus akhirnya muncul. Makanya ayo sing ikhlas, sing ridho, wong del kepinterane. Sallallahu Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ahlan wa sahlan bi hudurikum akhinal kiram al Ustad Haji Dr. Andes Said, Magister Manajemen. Pintar dat. Afwan. Barakallah. Manajemen spiritual niku penting kalau dodone wau. Jenengan anak mondok aja dipikir-pikir anakku mangan apa. Ya mangan nasi, mosok mangan watu. Ngono. Sing ikhlas, sing ridho. Sopo nek gak sing nglonto anak nek gak wong tuane, nirakati anak orang tua, orang tuanya. Wong sik ket mondok 2 minggu diparani bendina ngalor ngidul, diwagakno tempe goreng, ditawakno gurami. Waduh, akhirnya arek balak-balik mikir gurami, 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 gurami. Nggone pondok mangan tempe, gurami, gurami. Wis mulai ae gurami. Kula wangsul malik atas kami pengasuh pondok pesantren Matur Matur sembah nuwun nggih kepercayaan itu, dan kami mohon maaf ngladosi panjenengan mewakili anak-anak mungkin ada kekurangannya. Mekaten ingkang saya kula aturaken, mugi wonten barokah manfaatipun nggih. Sejenak niki mangke kawula nggih betah wejangan kula jenengan saking akhirul kiram. Ngapunten, ngapunten Ustaz nggih. Nah, banyak karangan indah kita. Kalau matur-matur kalau Ustaz Amir, awak dhewe iki akeh sweet memory. Tunggal peguron Bu Aja Mas Ada PGA Mojokerto, Pak Tajudin Kepala SDN Sari Mojokerto, Akhi Amiruddin satu kamar markalah, biyen aku kecenduli ya. Jeneng tak cenduli adik kelasku. Saiki gak wani, kualat aku soal pimpinanku. Lah yo sekarang bahasa juga bahasa pimpinan kami. Ya Allah karim, barakallah ya. Jadi itu semuanya mungkin takdir Gusti Allah. Al jama'atu rahmatun. Hari ini dipertemukan. Kula balik cerita sedikit mawon. Ketika awal pembinaan kali panjenengan, saya mikir kapan Abah Said bisa hadir di kami di santren ini. Akhirnya gak makabai, Neng, kata makabai, cuma ngene, ngapunten. Sahid, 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 Amir, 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 Amir. Akhirnya ketika teko mesti kudu mrene ae. Soalnya pikiran ini mau judulnya apa sih? Batin tat. Arek santri awal akeh gak kerasan 31 kari mau 18. Soal dipikir bentuwino disambangi 2 minggu, diwara 2 minggu mrene. 3 minggu, 3 dino moro, 2 dino moro. Gurami digawakno, bandeng digawakno. Di sini terong ditunu, tahu di. Apa digoreng, anak mikirnya gurami gurami, mulai ae daging. Awas, putrane gak oleh kesambangi nek 2 wulan. Ngapunten, ngapunten. Nyuwun pangapunten. Mugian manfaat barokah nggih. Kang kula wallahul muwaffiq ila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Acara selanjutnya, sebelumnya kami ucapkan selamat datang kepada Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Gresik, Bapak Drs. Haji Sahid Magister Manajemen. Selamat datang di Gedung Madrasah Tsanawiyah Hikmatul Ummah. Bapak Ibu yang kami hormati, berlanjut pada acara selanjutnya, yakni sambutan Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Gresik kepada Bapak Drs. Haji Sahid Magister Manajemen kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Sadaqallahul azim, amma ba'd. Hadratil muhtaramin, dumateng para alim, para ulama, para kiai, para bu nyai, asatid dan asatidah, bil khusus ingkang kula hormati Kepala Madrasah Tsanawiyah Hikmatul Ummah beserta seluruh tenaga pendidik dan tenaga kependidikan. Kang kula hormati Ketua Komite Madrasah Tsanawiyah Hikmatul Ummah. Kang kula hormati Ketua Yayasan beserta seluruh jajaran pengurus dan Bapak Ibu guru, Kepala Tata Usaha dan Bapak Ibu wali murid dan saudara pengawas madrasah yang hadir, kang kula hormati, dan anak-anakku sekalian yang hari ini di wisuda haflah akhir sanah. Alhamdulillah, alhamdulillah, siang punika kula panjenengan tasik pinaringan sehat walafiat sehingga saged kempal wonten mriki panggenan memenuhi undangan dari Kepala MTS Hikmatul Ummah yang pada hari ini telah mengwisuda kelas 9 Madrasah Tsanawiyah Hikmatul Ummah. Mudah-mudahan pertemuan kita ini senantiasa dibarengi dengan ridho dan barokah Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun sholawat salam mugi-mugi katur dumateng junjungan kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang kula hormati, tentu kula saking kantor Kementerian Agama Kabupaten Gresik mengucapkan terima kasih, apresiasi dan penghargaan setinggi-tingginya kepada seluruh sivitas akademika di MTS Hikmatul Ummah yang pada hari ini telah melepas anak-anak kita kelas 9 tahun pelajaran 2021-2022. Ucapan terima kasih juga saya sampaikan kepada Bapak Ibu guru yang telah menggulawentah anak-anak kita ini minimal selama 3 tahun. Apa yang panjenengan berikan ini adalah termasuk bagian dari bentuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan bentuk bagian dari perjuangan untuk memberikan yang terbaik kepada anak-anak kita, generasi yang akan datang. Dan ini termasuk amal jariah panjenengan, insya Allah. Bapak Ibu guru ini nanti akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak hanya di dunia, insya Allah nanti sampai di akhirat. Allahumma amin. Utamanya kepada ketua komite, Bapak Kiai Haji Sonhaji, Pak Amir ya. Sebenarnya beliau ini adalah salah satu ASN, aparatur sipil negara, di lingkungan Kementerian Agama. Meskipun beliau sebagai ketua komite, ya hari ini mestinya ya pakaiannya seperti pakaian saya ini. Nggih celonoan, nggih klambian batik. Ambek jo sepatuan, gak oleh sarungan. Soalnya ASN ya, Mbak Ibu, ngantor gitu loh. Tapi karena beliaunya adalah seorang kiai, saya apa mendengar beliaunya ini tamunya banyak gitu. Dan banyak yang gawa kambing, banyak ya apalah kepunyaan orang-orang yang mau apa mengambil jasa beliau itu. Jadi saya baru saja ini tadi diceritani gitu. Tetapi tidak pernah oleh-olehnya dibawa ke Kementerian Agama. Gitu. Ini yang kualat itu ya. Kalau begitu akan saya awasi, nanti akan saya pindah dekat di kantor saya sana nanti. Bapak Ibu sekalian, estu kula nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah kalih panjenengan. Saking kepingine yayasan ini, saking kepingine komite, guru-guru ngundang kula. Sampai jam pinten mawon ditunggu. Kula niki sopir kula kali Mas Dion niku pranata humas kula niku kula uring-uring. Soalnya rencananya awal itu ke sini. Soalnya ngelamare Dilik Hikmatul Ummah timbangane Minu Terate. Sejak awal kula wis ajenge mriki punan. Kula ngebel Pak Amir, apa diwakilno Pak Kasubag gak oleh. Diwakilno Kasipen Mayo gak oleh, kudu Pak Sahid sing nduk kono bannere wis ditulis gede, tapi bannere iku luwih elek timbangane wong ganteng. Gak ono sing ngelem, tak lem-lem dhewe. Sajane acara ini sampun selesai, namun nenggo kula tok. Masya Allah, kula teng mriku kula mboten tenang, padahal ngapunten. Minu Terate Putra nggone teng pundi? Di Hotel Aston Inn lantai 7. Oh, adem. Sing teko iku ngapunten oh ayu-ayu. Sing lanang yo ganteng karena sepatuan kabeh. Macake guru-gurune iku Bhinneka Tunggal Ika. Kepala madrasah ya ngoten. Tapi nduk kono ati kula gak tenang. Embuh kena selawate wong kene mbek kudu rene ae. Gak arep mangan apa-apa. Pas kula wong teng mobil niki wau, gak dikeki apa-apa ambek NU Terate aku ngono. Eh, diparingi Pak Gurine tak pangan, jadi aku mangan roti situk. Sik disiapno mangan nduk kono gak mangan, gak kolu aku. Kira-kira nduk kene ya nek gak ono ya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh gitu. Ono sing ngomong kepala kok njalukan ngono, ono sing ngomong ngono kok. Bapak njaluk ambek tanggane dhewe wis dadi kiai ya dadi apa? Dadi kiai ambek dadi dukun pisan iki ya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kesempatan punika kula badhe nyampaiaken sekedhik mawon kali panjenengan. Memang hari ini dinten punika iku istilahnya ngoten perpekan. Perpekan iku ajenge riyadin iku lho. Wopo sing durung duwe disiapno soalnya ape ana tamu. Niki nggih ngoten. RAMI MTS Aliyah, baik negeri maupun swasta, jumlahe wonten soalnya gak padha ambek hotel mau ya. Nduk kono gak nging belas, iki pertanda kon mudhun. Iya tak mudhun gak masalah aku. Bapak Ibu ingkang kula hormati, sedanten jumlahe 819 lembaga di Kabupaten Gresik, siswanya hampir 100.000. Ingkang dikelola oleh Kementerian Agama, ngundang kabeh. Ya contone Hikmatul Ummah. Sing diwisuda sak ipet ngene. Mek titik kepengin menghadirkan kepala kantor. Saking akrabe guru-gurune, pengawase, kepala madrasah kalian kula. Mboten napa-napa. Insya Allah kula hadir, insya Allah kula hadir. Nah, buktinya hari ini kula hadir wonten ngasta dalem panjenengan sedanten. Luar biasa niki. Nggih. Kathah sing mboten saged kula hadiri. Kathah sanget pun. Nah, iki masih mek titik nggone nyelempit tetep hadir. Iki nek gak dongane wong ngarep iki dukun iki, insyaallah ya gak iso tekok ae ngoten. Kok kula cedhuten ae ngoten lho. Kudu rene mawon ngoten. Alhamdulillah. Mantun niki ngisi maneh nduk Trawas. Mantun niki terbang di sana. Ya pun, mugi-mugi sehat sedanten, Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, madrasah. Nggih, madrasah ini lembaga yang tertua di Indonesia. Madrasah ada sebelum Indonesia merdeka. Sehingga peran madrasah untuk memajukan negara ini sangat luar biasa. Sebelum Indonesia merdeka ada pondok-pondok pesantren yang dihuni di kiai-kiai kampung, mendirikan lembaga-lembaga supaya ke depan ada anak-anak yang menjabat sebagai tokoh agama, tokoh masyarakat, sebagai ulama dan umarok, dicetak di pondok pesantren yang di dalamnya ada majelis taklim, ada madrasah diniyah, ada TPQ, dan ada madrasah formal. Sejak dulu ini sudah ada. Buktinya para pejuang-pejuang itu adalah dengan ikhlas dan ridho, meskipun tidak ada bantuan atau perhatian dari pemerintah, tetap terus jalan. Buktinya Indonesia merdeka pada tanggal 17 Agustus 45. Bukan hadiah dari pemerintah kolonial, bukan perjuangan TNI Polri Ansih, melainkan dari pondok-pondok pesantren yang di situ ada madrasah yang berjuang dengan ikhlas mencapai titik kulminasi tanggal 17 Agustus 45. Madrasah dan sudah banyak menelurkan orang-orang hebat madrasah. Pangeran Diponegoro, cari di Google silsilahnya itu seperti apa. Anaknya kiai, anaknya kiai, hafal Al-Quran. Pangeran Diponegoro itu digembleng di pondok pesantren, di situ ada madrasah. Wakil presiden yang pertama kali Drs. Muhammad Hatta, bapaknya itu kiai besar, apal Al-Quran itu, dibesarkan di pondok pesantren, di situ ada madrasahnya. Kemudian Ki Hajar Dewantoro, bapak pendidikan kita, itu juga adalah lulusan pesantren itu. Lulusan pesantren, dan banyak lulusan-lulusan pesantren menjadi pahlawan dan para pejuang di NKRI ini. Nah, kemudian sekarang Indonesia sudah merdeka. Banyak orang-orang madrasah yang sudah memimpin di istana sana. Pak Yai Ma'ruf Amin, lulusan madrasah. Ya, kemudian ada Mahfud MD, lulusan madrasah. Dulu madrasah itu, mohon maaf, 10 tahun yang lalu gak pati direken uwong madrasah itu, 20 tahun yang lalu. Lebih senang manakala anaknya itu disekolahkan, dididik di sekolah, bukan di madrasah. Karena apa? Di sekolah itu miliknya pemerintah negeri, fasilitasnya cukup. Sehingga orang-orang masyarakat termasuk orang tua itu banyak yang menitipkan anaknya di sana. Madrasah kok gak diterima duk kono, duk SDN maupun di SMPN maupun di SMAN Seman, baru nanti di pondok utawa di madrasah. Karine kono, maka dengan berjalannya waktu. Gresik ini insya Allah lembaganya hampir sama dengan sekolah. Dan di sana ada TK, ada SD, ada SMP, ada SMA, ada SMK. Yang kita ada RA, MI, MTS, dan Madrasah Aliyah. Dengan berjalannya waktu, madrasah ini sekarang menjadi pilihan utama dan pilihan pertama. Kalau dulu pilihan kedua, ketiga, dan selanjutnya. Sekarang ini sudah berubah. Indikasinya apa? Setiap ada perlombaan apa saja, kompetisi apa saja, semacam olimpiade dan lain sebagainya, itu ditarungkan anak-anak yang dari sekolah, kemudian anak-anak yang dari madrasah. Sekarang ini sudah banyak anak-anak madrasah yang lebih unggul. Ini adalah sudah bukti dan prestasi madrasah yang sudah nampak di hadapan kita. Dan di madrasah ini diajarkan oleh guru-gurunya beda dengan penyelenggara pendidikan yang ada di luar sana. Anak-anak putra-putra panjenengan, Bapak Ibu sekalian, yang sekarang lulus Sanawiyah Hikmatul Ummah. Coba kita panggil satu persatu, acak begitu. Siapa yang bisa hafal Yasin? Seluruhnya hafal. Bisa dipraktekkan di sini. Apakah bisa memimpin tahlil? Seluruhnya diacak. Suruh memimpin tahlil di sini. Kemudian surat-surat pendek dari Al-Quran. Insya Allah mungkin ada yang sudah berapa juz sudah hafal Al-Quran. Inilah yang tidak ada di luar sana. Dan kita ingat bahwa hidup ini tidak hanya di dunia. Hidup ini nanti sampai di akhirat. Panjenengan ini harapan hidup orang Gresik berdasarkan statistik yang ada dirilis hanya 71,6 tahun. Setelah itu rata-rata sudah meninggal dunia 71. Nek saiki ono sing umur 61 berarti kurang 10 tahun. Siap-siap. Gitu. Nah, yang kita cari apa di dunia ini coba? Kalau kita orientasinya uang, ya mungkin dapat uang. Tapi setelah meninggal dunia di sana tidak akan bahagia dan selamat. Nah, putra-putri panjenengan ini sekarang ini menempuh pendidikan umum dan pendidikan agama yang ada di lembaga ini. Panjenengan ini sudah berada di jalan yang benar. Lanjutkan, maksud saya begitu. Ya, tepuk tangan gitu. Karena jenengan sudah memilih madrasah. Dan madrasah inilah yang nanti akan mengantarkan panjenengan selaku wali murid dan anak-anak ini bahagia dunia dan insya Allah selamat di akhirat. Karena di akhirat itu abad dan abadah. Selama-lamanya di sana. Panjenengan sampun wonten alam kubur, anak-anak kita ini masih berada di sini di dunia mendoakan kita. Ini mencetak kader-kader anak-anak yang soleh dan solihah, anak-anak yang qurrota a'yun, generasi Quran yang saya ini. Oke lah, mungkin dari sisi kekayaan atau harta kita tidak terlalu kaya, tetapi kita punya anak-anak soleh dan solihah. Inilah yang tidak dipunyai oleh keluarga-keluarga yang lain. Ini setiap sholat mendoakan panjenengan ini, meskipun orang tuanya itu masih hidup maupun sudah meninggal dunia, dosanya banyak, katakan hendak sholat dan sebagainya, rontok karena anaknya selalu mendoakan setelah sholat. Ini qurrota, anak-anak ini anak-anak emas semuanya ini. Maka lewat forum ini saya nyampaikan kepada wali murid khusus, jangan pernah tidak dilanjutkan pendidikannya. Saya ulang, anak-anak setelah lulus di Hikmatul Ummah ini wajib hukumnya untuk dilanjutkan pendidikannya. Ojo pisan-pisan duwe rencana dirabekno. Nek perkara rabi ngono wong gendeng iso. Anak-anak ini adalah anak-anak yang berprestasi. Ngeman, anak pinter kabeh ini, Bu. Saya nggak rela manakala anak lulus sanawiyah atau anak lulus aliyah itu dinikahkan. Negara ini berkembang dan sebentar lagi Indonesia itu maju. Kalau putra panjenengan ini hanya lulusan madrasah aliyah, Apalagi lulusan madrasah sanawiyah, saya pastikan tidak bisa menjadi orang yang duduk di perkantoran maupun di perusahaan itu. Kalaupun diterima di situ, hanya tukang suruhan, ngepel-ngepel WC gitu. Itu pekerjaannya sudah begitu, gajinya mek titik pisan. Maka kesempatan tambah lagi 3 tahun di aliyah, tambah 4 tahun di perguruan tinggi, cukup lulus NS1, tunggu 7 tahun lagi. Insya Allah anak-anak inilah yang nanti akan mengubah dunia, yang akan mengubah Indonesia menjadi lebih lebih baik. Allahumma amin. Memang rekoso panjenengan delekno koyo mencari uang untuk mendidik anak-anak ini. Tetapi ingat, mendidik anak-anak ini adalah kewajiban orang tua. Karena Rasul ini sudah bersabda haqqul waladi alal walidi. Kewajiban orang tua kepada anak salah satunya adalah ayyuhsina ismahu. Memberi nama-nama yang baik. Nama yang baik itu contohnya apa? Ya Amiruddin. Ono din itu. Din itu agama, Amir itu pemimpin, pemimpin agama, pengawas kita itu. Sahid, Asmaul Husna. Ya Syahid, Asmaul Husna. Sunan Kalijogo ini, ojo diwalik lho, Jogo Kali lho ya. Nek Son Haji gak ono nduk Quran, gak ono, Son Haji gak ada. Tidak ada itu. Tapi nama ini adalah nama pemberian orang tua dan menurut Shakespeare, apa arti sebuah nama? Keliru. Soalnya dia ini duduk orang Islam. Nama itu nanti akan dipanggil oleh Allah pada saat kita diadili di padang mahsyar. Wahai Said, sini surga. Son Haji rene surga. Amiruddin rene surga. Begitu nama. Bambang rene surga. Itu nama. Dan anak-anak sekarang ini yang saya lihat pada saat dipanggil satu-satu, masya Allah, luar biasa. Enggak duk desa, gak duk desit, gak duk kota. Jenenge dawa-dawa. Nek biyen kan kelahiran wis umur 50 tahun ke atas ya Sahid cukup, Son Haji. Amiruddin ngono. Satu kata putus. Ya. Nah, sekarang anak-anak kita itu mungkin tidak apa-apa. Ya terserah, karena perkembangan zaman yang ada. Sila ayyuhsina ismahu, dan nama itu adalah doa dan itu pemberian orang orang tua. Yang kedua ini wa adabahu. Ini yang penting dan ini ada di madrasah. Apa itu? Perilaku yang baik? Tingkah laku sopan santun yang baik. Dan ini pendidikan karakter yang sekarang ini negara sedang gembor-gembornya sosialisasi, workshop, dan lain sebagainya tentang kurikulum merdeka belajar. Orientasinya ya karakter ini. Karena memang ini adalah cita-cita tertinggi Rasulullah. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Maka saya teringat kalau di madrasah 2014 yang lalu sudah dicanangkan oleh Pak Menteri Agama ada beberapa prestasi yang disebut panca prestasi. Prestasi yang pertama adalah prestasi akhlakul karimah. Ini yang tidak ada di luar sana dan ini miliknya madrasah. Maka kalau yang sudah namanya sanawiyah harus apa, pakaiannya harus menutup aurat ya, seperti yang kita saksikan bersama. Ini pendidikan yang orientasinya kepada agama. Akhlak mulia. Yang kedua adalah ilmu keagamaan. Karena di sini yang diajarkan itu tidak hanya umum, melainkan agamanya banyak. Kalau di luar sana seminggu hanya 2 jam. Coba bisa apa itu? Kalau di luar sana. Kita ini tiap tiap hari, bahkan sebelum jam 7 anak-anak itu sudah ngaji, mungkin sholat duha, mungkin di situ apa diajarkan oleh gurunya apalah gitu. Itu di lembaga kita ini. Yang tidak ada di lembaga yang lain. Kalau ilmu agamanya jelas madrasah jauh lebih unggul daripada yang lain. Kemudian prestasi yang ketiga sains dan teknologi. Bapak Ibu, jangan dipandang remeh madrasah. Madrasah ini di Gresik saja yang saya tahu kemarin dalam rangka ujian madrasah dan ujian sekolah, banyak madrasah-madrasah yang sudah transformasi digital. Pelaksana kegiatan ujian sudah pakai. HP, sudah pakai laptop, di situ dengan apa, sudah tidak berbasis kertas lagi. Padahal di luar sana tidak ada yang pakai begitu. Ini madrasah. Saya kasih tahu jenengan. Jadi tidak hanya di sekolah, justru madrasah unggul. Saya sebelum di Gresik, di Tuban. Pada saat itu, maaf, penyelenggara pendidikan yang lain tingkat dasar sudah tidak mau dan tidak berhasil untuk melaksanakan kegiatan ujian pakai berbasis komputer. Tapi MI pada saat itu yang jumlahnya 211 seluruhnya, baik di kota maupun di desa, berbasis komputer. Seluruhnya. Jauh ya, Pak San? Ini jauh ya. Lanjut aja ya. Enggak. Tak pikir nduk kono wis gremeng-gremeng, Pak Said itu kakak ngomong dibake ngono. Lho, jenengan nek ngomong aku mudun, aku tak mudun. Lha apa aku tak diundang rene aku? Ngono. Nggih, sawangan, Bu, rungokno mawon, kan saya ini kan tidak terlalu jelek kan, ya tidak. Insya Allah ono manise titik lah, masih gak pati dhuwur ngono. Ngoten lho. Delok anu jenengan jinggelengi ya ngono. Ibu bapak, sains dan teknologi. Transformasi digital madrasah ini nanti yang akan kita bawa sudah tidak pakai manual itu, seluruhnya pakai digitalisasi. Karena memang dari Kementerian Agama salah satu unggulan yang nomor dua transformasi digital. Di KUA oke, di madrasah lebih oke. Itu nanti anu rapot tidak sebagaimana rapot saya dulu. Ngono didelok ambek bapak ambek emak wake abange. Enggak ono iku ngono. Semuanya berbasis digital. Orang tua itu nanti yang dilakukan anak yang ada di madrasah. Kemudian apa yang dilakukan oleh guru-guru yang ada di madrasah bisa diketahui lewat aplikasi. Kemudian bayar, kalau memang ada bayar, itu sudah tidak usah ke bendahara, lewat aplikasi bayar do omah, lewat HP. Nanti ke depan seperti itu. Dan ini sudah dimulai di madrasah. Bapak Ibu yang kolom yang keempat, bahasa dan budaya. Sekarang ini madrasah banyak jurusan-jurusan, tidak hanya bahasa Arab dan bahasa Inggris. Jurusan bahasa ada bahasa Mandarin dan lain sebagainya. Kalau Inggris dan Arab itu sudah biasa. Itu ada di kita. Kemudian yang kelima adalah olahraga dan seni. Nah, itu yang seni ini olahraga mungkin karena kita ini kan pakai jilbab, tapi tidak membatasi kita untuk berolahraga. Ada setiap tahun ada kompetisinya olahraga itu di Kemenag itu. Dan seninya ya juga luar luar biasa. Itu madrasah. Maka dari itu lewat forum ini ajak saudara-saudara kita, ajak tetangga-tetangga kita untuk mendaftarkan putra-putrinya yang lulusan RA maupun TK segera daftar di madrasah ibtidaiyah. Yang lulusan ibtidaiyah atau lulusan SD segera mendaftar ke madrasah sanawiyah. Demikian pula yang sanawiyah SMP segera mendaftar ke aliyah. Jangan takut tidak bisa menyekolahkan anak. Ada kemauan, pasti ada jalan. Jangan sampai orang tua tidak menyekolahkan putra putrinya karena ini wajib ain hukumnya. Wa adabahu wa yu'allimuhumul kitabah, mengajarkan baca tulis. Berarti kewajiban orang tua kepada anak adalah wajib menyekolahkan setinggi-tingginya. Kalau jenengan sekarang ya pendaftaran katakanlah ke sanawiyah atau ke madrasah aliyah butuh biaya, ya apa yang jenengan punya itu. Karena jenengan bekerja untuk anak, termasuk untuk pendidikan. Kan ini wajib hukumnya. Dolen sing duwe sapi dolen. Nek gak ono sapi ya sapi lah. Nah, gitu. Ngapunten, kok sapi. Sapi ini Pak Sapi maksudnya gitu. Sing duwe wedhus dolen. Nduk kene wong-wong iku sugih-sugih oleh tanah ketarabasan. Katanya begitu, uangnya miliaran rupiah. Jenengan gak usah neko-neko. Panjenengan itu rumahnya bagus memang penting. Kita punya kendaraan penting. Mungkin kita punya apa? Punya. Sawah juga penting, tapi yang terpenting pendidikan panjenengan. Nek jenengan selaku orang tua, insya Allah wis gak sekolah mana jenengan. Ganti anake. Wis lanang wis sekolah setinggi-tingginya. Ibu ambek bapakmu wis tak dolekno, gak usah mikir. Ngono lho, besarkan hatinya anak-anak. Jadi orang tua itu biar dia konsentrasi belajar. Makaten. Nah, maka dari itu, Bapak Ibu, mari sama-sama untuk menjunjung tinggi pendidikan ini. Karena maju mundurnya negara itu amatlah ditentukan dengan pendidikan. Wis, nyenengan gak iso ngaji, paribasane gak apa-apa. Gak usah pendidikan dhuwur-dhuwur gak apa-apa. Soale saiki wis dadi suami istri. Tapi iki ambek iki gak oleh karena beliau hidup pada zaman sekarang. Allimu auladakum fa innakum makhluquna li zamanin ghairu zamanikum. Ajarilah anak-anakmu itu dengan kontestasi yang sekarang ini, ojo dipadakno pada waktu biyen. Emak biyen itu ya kekean, nekeran, dan sebagainya. Saiki gak ono iku. Ayo dodolo tukuan nang warung-warung, tuku neker yuk. Ya gak ono bisa neker iku san. Tuku pate lele, Bu, ya gak ono pate lele. Nah gitu. Anak sekarang begitu lahir sudah dihadapkan sama HP. Makanya masih arek saiki umur setahun, kapar-kaparoi apa nang iso, kekno HP nduk ngarepe cep ngono pisan. Anteng anak sampean soalnya dulinan HP. Ya itu ambokne ambek bapak di setel. Nah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, terakhir kula titip pada para wisudawana, mudah-mudahan sampean yang hari ini di wisuda mudah-mudahan ilmunya manfaat. Barokah. Ya, tidak ada, mudah-mudahan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Yang kedua, tidak boleh meninggalkan alma mater ini. Maksudnya jenengan itu sudah 3 tahun di Gulawentah sama bapak ibu guru di sini. Apa yang jenengan dapat, lanjutkan, amalkan, karena itu adalah sesuatu yang baik. Jangan pernah melupakan guru-guru kalian dan sebut, doakan di dalam doa-doa kalian setelah sholat, doakan dirinya sendiri, doakan orang tua, doakan guru-guru. Karena ini tidak ada mantan guru. Guru adalah guru. Kemudian yang ketiga, terus belajar dan berdoa. Pelajar adalah wajib belajar. Kalau kemudian jadi orang, kemudian jadi orang-orang yang nanti menduduki jabatan-jabatan tertentu di Indonesia ini, maka syaratnya adalah belajar dan terus berdoa. Yang ketiga, harus melanjutkan ke jenjang berikutnya, berarti aliyah atau SMA. Harus dan wajib. Tidak boleh berhenti, tidak boleh berhenti. Tidak boleh. Itu panjenengan, ya. Yang kedua, kepada para wali murid. Bu, Bapak, panjenengan kula matur suwun atas nama kantor keranten panjenengan sudah menitipkan, menyerahkan putra-putrinya ke lembaga ini dan jenengan sudah di jalan yang benar. Yang kedua, panjenengan terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk anaknya, putra-putri panjenengan. Jangan sekali-kali setelah sholat atau di luar sholat panjenengan tidak berdoa untuk anak-anak putra-putri panjenengan. Lan ndonga-ndonga sing apik, ojo waktu muring-muring ndonga nang anake. Karena doa itu mustajabah, doanya Nabi Rasul kepada umatnya. Insya Allah langsung diistijabai oleh Allah. Engkang nomor kalih, dungane wong tua nang anak. Ojo sampai ndonga elek nang anake. Diistijabai, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian doanya guru kepada murid istijabah. Nah, maka yang ketiga, lanjutkan pendidikannya anak-anak. Nek gak duwe bondo, melayu nang Pak Sonaji. Nggih pun. Wis engko mbok tarane apa wong dhek dukun. Ha ngoten lho. Mbok tamu-tamu ini dijaluki ta apa gak masalah. Demi pendidikannya panjenengan. Pokoknya saya titip, ojo sampai anak-anak gak di sekolah. Setuju ya, Bu? Oke. Yang selanjutnya kepada guru-guru. Saya atas nama kantor mengucapkan terima kasih atas dedikasi Bapak Ibu guru, kepala madrasah, wakil kepala madrasah yang telah gonta, yang mentransfer ilmunya kepada anak-anak. Ini amal jariyah. Panjenengan mengajarkan ngaji kepada anak-anak, mengajarkan doa-doa kepada anak-anak, mengajarkan sholat kepada anak-anak. Selama anak-anak ini melaksanakan apa yang dia ajarkan, meskipun kita sudah di alam barzah, di alam kubur, sudah meninggal dunia, tetap memperoleh aliran pahala. Inilah enaknya jadi. Nah, itu ya. Mandi gitu itu. Bayarannya masya Allah pinten, Bu, mek titik. Tapi jenengan ngono yo, kadang-kadang 3 wulan, 4 wulan SPP ini gak dibayar kok. Padahal SPP ini harus murah banget. Nah, terus pertanyaannya itu lho, mangan opo? Nek gak jenengan kei, jenengan riyoyo ya ngono, gak moro nang gurune, nang gurune gak nggawa apa-apa, tambah ngentekno apa-apa. Jare Pak Son ngono jarine. Sampai no Pak Said, yo tak sampai nih. Nah, ngono. Rono yang gawa-gawa apa ngono lho. Tangan kanan kene ana gedang-gedang ngambyuk gawon gak apa-apa. Nah, itu. Insya Allah ikhlas. Lah, 3 tahun itu gula wentai. Kemudian salajengipun terus berinovasi. Madrasah ini tidak boleh berhenti hanya seperti ini, tidak boleh. Terus maju. Caranya bagaimana? Ya tingkatkan kompetensi gurunya, tingkatkan kesejahteraannya. Kemudian ajak masyarakat untuk memikirkan madrasah ini dan inovasi tiada henti. Seperti Suzuki, inovasi tiada henti. Yamaha selalu di depan. Honda one head. Nah, gitu. Nah, selalu di hati gitu lah. Nah, ngaten nggih. Lah, terus mekaten kemawon kula wis menggeh-menggeh. Nah, ngaten, ngapunten kathah panjenengan nenggo kula nggih niki ingkang saged kula sampaiaken dhateng panjenengan. Sepindah malih selamat dan sukses untuk anak-anak saya. Semoga nanti ke depan lulusan Hikmatul Ummah ada yang jadi menteri di negeri ini. Allahumma amin. Ada yang jadi gubernur di negeri ini. Ada yang jadi bupati, wali kota. Allahumma, ada yang jadi pengawas, ada yang jadi guru, ada yang jadi kepala kementerian agama. Allahumma amin. Dan ada yang jadi tokoh agama, tokoh masyarakat, dukun tapi gak atik jasa. Jadi ya gitu ya. Jadi Mohon maaf sebelumnya, dimohon kepada Dewan Guru dan segenap para tamu undangan untuk naik ke atas panggung foto bersama. Terima kasih. Yang foto-foto, Pak. Ayo, Foto riyin, nanti penutupan dan doa. Kula ambek Pak Son dikongkon sembarang ini iki dikeki apa aku mari iki ya. Mboten nate dikongkon donga kula iki. Kene tok dikongkon donga. Pancene rada ya napa no iki yang niki. Gak kathokan. Monggo, Bu, monggo, Bu, nggih. Sapa lho nggih? Dimohon untuk Bapak Ibu pendamping juga mohon untuk ke depan foto bersama. Terima kasih. Monggo, Bu, monggo, Bu. Ngenggil, Bu, nang tak donganane, Bu. Sebelum doa, mari kita sama-sama tujukan doa suratul Fatihah kepada para pendiri, para perintis lembaga ini. Mudah-mudahan yang sudah meninggal dunia diberikan tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan yang masih hidup mudah-mudahan diberikan kesehatan jasmani rohani oleh Allah Subhanahu wa taala, diluaskan rizkinya oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga di dalam rangka untuk mengelola lembaga ini senantiasa mendapatkan pelindungan dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا يا الله في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. رب هب لي من الصالحين، رب هب لي من الصالحين، رب هب لي من الصالحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sudah foto? Sudah foto. Terima kasih kami sampaikan kepada Bapak Haji Sahid Magister Manajemen atas sambutan dan doa yang telah diberikan. Teriring doa jazakumullahu khairati wa sa'adati dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. 7 dan 8 mohon untuk mengambil rapot ke tempat yang sudah disediakan. Terima kasih. Dan yang wisudawan wisudawati yang mau berfoto bersama keluarganya bisa, oh ya, silakan berkumpul terlebih dahulu di depan gedung Madrasah Tsanawiyah ya. Untuk wisudawan wisudawati silakan berkumpul terlebih dahulu di gedung Madrasah Tsanawiyah, gedung MTS, di depan gedung MTS. Sekali lagi kami umumkan kepada wisudawan wisudawati harap berkumpul.